menengai. Salam dua tiga. Lihat-lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Enda Rati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Di channelnya Enda Rati, channel yang siap hibur mana berada. Nah, oke, jadi dino iki masak geden, masak apa, Bu? Menyambut kedatangan tim super. Terus ya wis iki kentangnya sama menemani karo gitu. Acara pengajian rutin bereng ya. Kali iki pengajian iku ngundang tim super ya. Mergakno ya anu, ya mergakno yoncen ya pengen malam Minggu ngono lho. Dadi ben ora pacaran. Sekali-kali malam Minggu ya ora dinggo. Pergi-pergi sekali-kali berkumpul dengan keluarga ora apel. No komen ya. Sepe no komen. Sepe wis mbuh piye kuwi. Iki dadi ning kene enek kentang enek Kaya, mungkin masak nopo mawon, Sep? Sambal goreng kentang, terus tahu digimbal, telur, terus ayam sayur. Wala. Ngeri meneh Sep, kita Sep masakane. Kudu nguyah gak oleh dibumpet kudune. Langsung. Gak oleh. Langsung dipancarkan. Iki Sepe ada dua, ada Maksum dan juga Makja ya. Jadi ini pertama Sep mau masak apa dulu, Sep? Ini bikin bumbu minyak udah jadi. Minyak udah jadi ini ya, minyak ini ya. Ini telur, ini tahu. Yang sekarang. Ya selanjutnya kentang, ayam. Kalau masak jarine Sep marinkan nek semisal pengen enak kuwi harus wani bumbu pemirsa ya. Dadi kingko ya bakalan ngekei berkat ning tim super. Jadi pokoknya ditunggu saja acara nanti malam bakalan tak gawe konten. Iki. Ayam mutuan, yo ayam mutuan. Kengko ya terater nih gini mak ya bu yo. Iya. Iki kengko dadungnya dibuat dulu. Lah aku udah di dadung kenapa? Bener gak pola? Bener gak pola? Wih, bahaya ciri-ciri. Iya. Biasa aku tak goreng kumpulnya, lanjut. Aku tepu marah ini. Iya. Iki sementara sing pun dadas bumbu apa Sep? Mie mawon. Mie iya. Oh, mawon. Iki bumbunya apa mawon? Brambang, bawang, merica. Bawang merah ya, sini enggak bawang putih. Oh, bawang putih tak pakai. Lah ini kunjeng kan ngulek bumbu apa? Iki nggo tahu. Tahu Bali. Tahu Bali. Ya aku nek ngarani gimbal, Mbak. Iki nggo ketok ya merenuk men sak ketok iki. Iki ayam mie ya Bona, jadi ditunggu saja iki jek siap-siap. Nah, jadi nggo engko bengi pemirsa yo, iki nggo embere terus iki kene donat enek apem yo terus jajane sisi tok iki urung apa jenenge urung kuwi pemirsa urung teko mergakno kan pesen ya terus iki nek mau diparingi karo istrine Pak Babin yo Mbak Nurul matur suwun Mbak Nurul nggih mugi-mugi rezekine makin dilancarkan dan sukses. Terus iki pokoknya intine engko jajane iki jarine ibuku merenuk pemirsa. Merenuk itu cara mono iki akeh ngono. Cuma iki urung do teko. Jadi sementara sing teko lagi donat apem karo engko ya nek terteran ko Mbak Winda ya. Jadi ditunggu saja. Wih, segone satunya mau mengaruh. Pira, Mbah? 10 kilo. 10 kilo. Langsung 10 kilo saat tepan Mas Jumbo. Ngeri. Yo, Mak. Ngeri. Iki Mae cek nganoni. Kelapane 5. Kelopone iku lho. Duduhe kuwentel pemirsa yo. Sithik meresanten. Niku bumbu napa Mak sing temejo niku Mak? Bumbu sing opor niku. Oh, opor pemirsa. Dadi bumbune ae rong tuwek ngono kuwi. Rong mangkok ngono kuwi. Wah, ngeri. Telung ember. Nah yo, iwake telung ember. Dadi iki delak ya kira Mak 8. Yo 8. Iki dadi ngene iki yo latihan Mak Ja. Sampe nek pas menikah kan jenengan wis gak kualan. Nah, kuwi mak maksude soal apane iki yo mbuh rung roh ngono lho mak. Dundang ora ya? Dundang to. Kira mesti siji ya, Bi. Langsung gak bare sok ben. Apa piye, Mak? Deh, sesuk apa alisan areng iki, Mbak? Ora trimo celah alis iki gak, Pak Maru Maksum iki. Sing ora Mak mengerikan sekali. Anu kret Mak, halo. Ngapain Mak? Iki bumbune sampeyan iki enek tahu, enek kentang. Iya, Mak, tak gentenan nyutingi.
Walaki utang nong mak. Sing utang pinten? Satu. Satu. Untuk siapa ngono ya? Untuk siapa mak? Untuk salon mertua lah. Ngeri ya kita. Main orang mertua, orang mertua. Terok mak demis kedek-kedek ya. Moh aku kok mudah dari terok-terok. Nggih. Yo mak yo, aja yo mak yo. Terok tak apik yo. Jangan iki bek pemirsa ya, sak panci sak mene masya Allah. Lomboke kating lan lemari. Nggih iki sak digo bluron mak iki to mak ngori yo. Terus badhe niki bar sayur napa mak? Sambal goreng kentang. Terus mie bumbu Bali. Lah kita ngori yo. Lah iki sing apa jenenge maksum ngadai amplop dinggo kerah ngoten Mbah nggih. Nek kerah kuwi bahasa Indonesiane napa mak? Wis pokoke intine kerah pemirsa dadi kanggo kalian kok sing anu jajal ning gonem nek nek ngarani apa ngono. Keran pemirsa, Intan ini anggere nek bancaan kan sing digodak lu sik ngono kuwi ya. Nek duwe ora ngono ndangan ya Allah ya Allah. Nggih. Mak, lha jenengan niku di wong pun tes rasa napa dereng, Mak? Napa? Niku jangane. Diapakno? Mumpun jenengan tes rasa, rasane dereng. Kuwi ngenteni apa jenenge umop, Mak nggih. Oke, cus. Mengerikan pokoknya. Wah, mengerikan sekali pemirsa. Sekone 10 kilo ya iki. Ampune wangi tenan. Sing ireng kalo. Kae sing kono goreng dok cek pemirsa yo. Mbah lha iki sing di bunteli apa mbah iku, Mbah? Iki dike sapa? Emak sing iwak yo. Pak Ngom. Oh sing digo bancaan iki. Bancaan kok nganggo dudos ke endok sitok-sitok mek tahu. Oh. Ngono. Wis pokoke. Pokoke sing tak senengi kok majah iki yo. Sing tak senengi kok majah iki siji. Urapan sing keloro. Iki sambil goreng kentang. Mengerikan pokoknya. Iki berarti kurang apa, Mak? Kurang mie. Ini ambek iki tahu Bali. Oh, nggih. Iki dadi carane diplastiki ngene pemirsa, dadi engko ben ora tumplek ngoten, Mak, nggih, tempat berkate niku. Ih, Intan kok enggak baca bismillah toh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma bari lana fil marusat kana wa qina adzaban nar. Amin. Nah, pemirsa yo, dadi iki Intan lagi maem rujak dikasih siapa kata Mbah Sis? Maksum. Oh. Anu pemirsa, iki dadi Intan nanti malam ikut ngaji. Nggih. Jangan lupa pakai udung. Nanti nek OT kaya ngono diseneni malaikat, diseneni Allah. Heeh. Ya. Nek ngaji pokoknya anu berarti jenenge. Nanti malam soalnya kan ada tim super. Dadi Intan tanu ya. Nggih, sawagane nggih, Mak nggih. Mak. Tinggi Mak Damis ya pemirsa. Dadi iki lagi ditatakno karo Mak Sum. Terus bar iki mungkin langsung butel-butel sing tinggi bancaan iki, Mak nggih. Iki ambune apa omah Mbah Sis wis ngeweri pemirsa. Cuman intine mengerikan. Bukan piring enggak bancaan. Ger ambune biyo. Pokoknya nek set marin kae wis mbayani pokoknya. Kalau piringnya keluar kan. Iki lho wis. Pointan apa maem? Majah jenengan boten derek maem majah. Posae. Wo, berarti nek tukang masak ngene iki nek masak iki oleh maem ya, Mak ya. Ga oleh ya, Mak ya. Kurang mie pemirsa. Indok, indok bisa digoreng. Intan minta maem sama apa? Sama ayam. Gini ambek iki wis. Apa namanya ini? Sambal kentang, sambal goreng kentang. Nah, wes ya pemirsa, mungkin ngono ae keseruan konten kali iki. Matur suwun kanggo kalian. Mak Jah, sing gawekno Mak Jah. Separinka. Separinka. Delo. Keringete iso sak jagung-jagung Intan. Ayo Tan penutupan Tan.
Terima kasih pemirsa sudah lihat konten Mbak Indah. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Di share sama kakek Bene Wali yang ngerti apa sih mbok tonton. Dan yang paling penting dinyalakan notifikasi. Bene channel Indah harap upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Aku banget temen ibu adekku mbok kei bluetooth. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.